Wilahing Angkena Mastu Promo Sidhem
Aum awi kena masuk promosi dem silat mring nyibang jagat karono sirang tondo kawisisaning bisana sono sinawung langning kula pestu maksih pestantun nambeng bundha jinandur tutur katelo tetulot-tulot mring alabding parabdya mini sudo ngupama paranengis kara karantadya kemiyeng jaman purwa pinar ditameng laut tumang dewa tukap usananing gubita tawang renggeng merlambang matumba-tumba marmongupa manggung panggunggung sang murweng kurta sigebyar dumadiri wayang murwa purwakaning kandha narik nuting basa dongeng kinanga musu rasa yen narasaya karaos mulajari rohang rasa wani uruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani liru jalma ngilu kaca jarwe wis aku ceng carita becik wis kagelar jroning makliran Yekus Jatra mriksani pagelaran inggih purwa Surya Candra Daru miwang Kartika wis kinurba ketrating kawasa sahari ratri angedri bawana prateking doksina gilir kemandi temadate petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetulan tangkar mangkar teyi sing rambun teja pate grembyat tata padang tua talang atugo burono yang buruntu dado branantan bawi jalan padang tarawangan senari sang bangor nawingangan sumur bawani jagat mungging jagat wetan tumunggup-munggup mungging kalinganmu kerabang mernganga lamun kaek sayan dilato bumi saya dangu sumurup sang gewang ngarep kantor sumeblak kanan kiri ning abang es pujenar kabur bawan senari sang gewang pasonto tanep tugaton ijo rojo-rojo ambang gunung ingkang biru moyo-moyo pucing gunung kinemulan betaun kasilir parapan cono lenggat lenggut ngantuk kaya gunung Bakudha Mega tan wetawis dangu soleng kawula tasih telo raswang apa ya buka garap tegal sawahi anglu ursun utatanono pedhoti sinambi sendonan sesininan mikul garur gune anggiring raja kayane sawanehna pirembagan somor wanggi Sanggang ngarko saya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung hingging plat papat lor kidul wetan yang kulon sinari jagat kang samir bunyantara botejo arebut kekuwung parandiri tatanono ingkang amadani kekuwung mraja negari Ngamarta ya kekuwung mraja negari Indraprasta ya negari Manamarta ya negari Wisamarta ya sinebut praja negaring Batana Kawarsa ya negari ing Cintakapura parandene mangke apan cara karo pambuganing kandha sak ratri negari Ngamarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan daya benawi tinampi ombeng samudra binang langkut kang tanpa pagut pegating paningal kapantuk uruting Cakrawala wane-wane jagrek ibu bisik sawane kineping jurang corong kinepung guwa sirung kinarya suswing peksilawet yang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebukaning pasir gumlawring garis pinggir talam tugang rembuyung arya-arya karang kitri rewiran kelapa bumi subur wasiten pawur satengkati nandur tangkar temangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan hangrang sang langit lenggak-lengguk lampai toya ingkang mijil saking sendang-sendang ingkang pening tirtani ilene kang minara para pelem kang tinampi waduk binentung-bentung kinari ngelini sawa meyang pategalaning sang Nara Kesma Bokal panguleng tetani bebasan datanana bumi sak cengkenging selo sadya tinandrang kang murakabi pandya bathari sirang gelar pasabinan yayarup misaro kang mirangga pratiwi pategalan uga welijing kang ngrembuyuk gudhungane ambek wengan kaya manglun iki tanding polo kewendem polo kesimpara polo kumantung sadutan kucewa cinawi tukulan kemawi sarasaning diri
Ingon-ingon raja kaya demen sayang rembug lamun sangak laring banguntan lamun wanci surup surya samya bali mring kandhange sowang-sowang tatanana carane kandhang nganggo kenanjing malang papetepi saking tindak Durjana Judi sayek seka kapya karo Nusa Bangsa tuwin negari ing Indraprastha ana ngimbangi gunung anggo ngriksa mleh lestari perun tumurun tumrap sate dadi huruk-huruk aneng lingkungan langkung-langkung lamun dadi naliti sampun samya samen ring sesanggeman sapen tebi saking tindak sansaya sinansaya wirada widanane mumat sinamatan daya dinayan sawiji mapan sejatining jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang sak temah babar karya kenging binasake negari Ngamarta nalika semono lagi manjing mring jaman Cana panjang punjung pasir pawukra jinawi Gemah Aripah Kartotata Turtura Harja dasar negara kang ngudhuburi pandang jagat dhuwur kuku setor padha jarane turut kasusurek manca prajola sinten to mau ingkang asta pusareng adil bangsa negari ing Ngamarta menangiro den ucapna dasa namane Sang Nata dasa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Darma Kusuma ya Sang Prabu Puntadewa ya Sang Nata Guna Talikrama ya Sang Ajata Satu ya Sanda Dwija kang kaya jejuluk Sang Prabu Yudhistira nalendra pakuning bumi ingkang anggung jejegaken kautaman risak juga lenggahing madaring dampar cara datan montor-montor sepating Bathara Yaya Sagyang Bathara Dharma Wijawantah pinayang bayang sanjaring para apsara-apsari kawis tinggal manggung tanggung Joko paloro-loro yayah ruping samudra daratan banyak dalang harta kalika sawung galing kidang cana kang sawarna lasin bang kepareng caket dene mangarsa muhung kadang nata satra jadi pati ya satra tunggul pawenang nenggih Sang Raden Arya Wrakudara ya Raden Bratasena ya Raden Bimasena ya Kusuma Yudha Kusuma Dilagaya Sang Gandawastratmaja Satra gagah piteksa gondheng wong Simbar Jojot turta kasenungan kasekteni luwih bebasan pinata mendat jinala mender Tumrap benggong sinuduk putung prawi datan lokal dadadosaken bebeteng tinanggulake praja negari ing Ngamarta prawi ingkang sowan wonten sak pepengraning Sang Raden Arya Wrakudara muhung pamadyaning Pandhawa satra ing Madukara Sang Raden Arjuna Sang Nata Prabu Puntadewa mengkeraken mlenggah punujeng negari Ngamarta nenggena tandurati Sang Prabu Sri Bathara Kresna pramila sak mangkarsa ndang dumateng Pratanira pandhiting saka lima sang tapa Begawan ingkang dereng kawedharing lesan
Ing sembah lireng ulun matur warisan murti nyerat mring sahangane mring kanan sing kasih mangkono ngelmu sanyata sanyatane mung meh rasa ping ati bunga ing aran cupluk so pengtias kalamonten ino nora kaya si pungko nganggungku rungkung pukungan sadina-dina ngremehke padaning urip pisan rusak ora murung nalare sinaranging aruta kumarak kelanggerang anggungku merunggu
liyane si muda prandene paksaku mati Niwang Sukmana mangadili luwih ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Bathara Gusti mugi ngayomi marang Praja Negari Indraprastha saisinipun Niwang Agung nun mangke Koko Prabu Ndarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna sewu lepat aturipun ingkang rayipun Darma Kusuma kula tadhah wadana mbok bilih kula kanggep lepat saha atur kula kirang damel mahanan tumrap penggalih paduka Kanjeng Koko Prabu Esdining manah kula sandangu dhateng menapa ingkang dados daruna sarta wigati sakmanggenggen paduka rawuh wonten Praja Negari Indraprastha nanging Koko Prabu gandeng sakmangke para Pandhawa ginampi arawipun bapa penemban Kumbayana inggih bapa penemban Durna ing Sukalima nggih sakmangke sampun rawuh wonten Praja Negari Indraprastha pramila kula nyuwun pangapunten lan kula nyuwun agenging samudra pangaksami lumebera dhateng jasatipun ingkang rayipun Darma Kusuma karanten kula sandangu dhateng praptanipun bapa penemban Kumbayana ing Sukalima Koko Prabu ya jagat pangestu ngurwayahu Bathara jagat Yayi Prabu kasinggihan nggih bab punapa ingkang dados pangandika paduka Yayi Prabu Darma Kusuma ingkang Raka Indoraka sampun saged nampi Yayi saestu mboten badhe damel kuciwaning manahipun ingkang Raka Indoraka menawi sak mangke paduka Yayi Prabu Puntadewa andangu dhateng pratanipun bapa Penemban Durna jernyatanipun bapa Penemban Kumbayana menika dados gurunipun para Pandhawa ingkang tansah maring ilmu dhateng para kadang kula ing Amarta inggih pramila sak mangke kula pasrahaken bab Purbawasesa jernyatanipun paduka Yayi Prabu Darma Kusuma ingkang gadhahi wewenang inggih menika anjenengange bor dhateng kawonten-wonten Praja Negari Indraprastha utaminipun ngantos pasewakan sakmangke Yayi Prabu kula aturi nglenggah ingkang langkung prayogi Kanjeng Koko Prabu sampun boten kerang sekeca Yayi nuwun mangke bapa penemban Durna bapa penemban Kumbayana sewu lepat aturipun ingkang putrapun Puntadewa kula tadhah wadana bapa penemban krana kula wantun andangu dhateng rawuh paduka sarawuh bapa penemban Durna wonten ing negari Indraprastha mugia manggih karaharjan kasugengan mugia konjo wonten ngarsa paduka bapa penemban Durna bapa penemban Kumbayana lale kentas saru gembal manyar-manyar duk nang dungkul wana alas dadi wana oh la dalah inggih Geri nggih sewu lepat aturipun ingkang Bapa Diagung Pangasami samangke sowan kula kadang wonten negari Indraprastha dipun tampi dening anak Prabu Darma Kusuma inggih anak Prabu Puntadewa inggih Geri inggih sowan kula manggih Arja Basuki ya wana tebih saking beda sowan kula kepareng kula ngaturaken pudha pangastawanipun inggih Bapa Mugya Konjuka wonten ngarsa paduka anak Prabu Puntadewa anak Prabu Darma Kusuma Bapa Premban inggih pudha pangasta sampun kula tampi karya Cundaka Panglingga Murdha mawana kabagyaning gesang kula
Mboten langkung kaprayogan lenggah paduka bapa Remban Kumbayana. Non. Sampun mboten kirang sekeca. Sawanipun ingkang bapa ing saka lima ngger anak Prabu Puntadewa. Wah. Durna bapakku Kumbayana saka lima wong tuaku sarawuhmu Werkudara ngaturke basaku katura Durna bapakku ya guruku Werkudara ya Bratasena ya kowe atur basa atur bekti ana ngersane wong atuamu sing tansah menehi ilmu karo kowe ya ngger yo wis tak tampa ora liwat pangestune wong tuamu wae tampanana Werkudara tak gegem dadiake jimat ora dat sabene kowe prapta ning negara Ngamarta. Ya pancen sekawit aku duwe wigati ingkang kudu tak aturaken ngersane kadangmu tuwa ing Ngamarta. Ngono. Iya. Yen mangkono prayogakno. Sartane Durna bapakku tak jaluk ingkang merdika. Munggo nggonmu bakal paring dawuh ngersane barep kakangku. Iya, Werkudara. Makasih, Werkudara, makasih. Karo sapa nggonmu rapo? Karo Satama kae ning mburi kelir. Ket mau mengincer emban sing cerak debok kuwi lho. Sopo? Emban jadi bapak kowe. Ya dijagani Satama aja ngasih nakal. Ora. Engko tak ombeni setekan terus turu. Yo. Bapa Remban sarawipun Bapa Remban Durna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Janaka. Jamaka ya tak tambah Jamaka. Piye kowe? Kepripun kados pundi? Apa isih dikekang karo bojomu? Liripun kados pundi? Kowe arep ngesaki rokok kowe ora oleh. Kowe meguru ning Sukalima ki. Kepenak kok Janaka kepenak. Kados pundi? Saya kowe sowan mrene. Dep-depane mbako. Mula yen to kowe ora ngerahapi apa sing diparingake dening warga masyarakat ing kene, kucem jenengmu. Inggih, pangestunipun. Tak tampa pangestu wis tamanana ya Jamaka. Inggih. Sampun sanget anggen kawula pundi? Ya. Pun prayogaken lenggahipun. Ya, kaya ora kurang kepenak Janaka. Bapa Remban kula ngaturaken salam taklim kula kunjuk. Inggih. Anak Prabu Sri Bathara Kresna. Remen sanget wonten ingkang kula sowan wonten negari Ngamarta menika pikantuk gawe kamangka gawe kula dobel. Liripun kados pundi? Samangke sekawit kula mriku badhe wonten wigatos ugi dhateng paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna. Malah wonten sampun prapta wonten negari Ngamarta. Kula remen sanget, nggih kula remen sanget. Kula marem teges anggen kula nyambut damel mungkin mboten mindhan gaweni. Mekaten inggih pun prayogaken Bapa Remban sampun mboten kirang sekeca. Nah nun mangke Bapa Remban sewu lepat atur diageng pangaksami. Tos pundi kene? Mbok bilih sak mangke sampun rados sekeca anggenipun lenggah. Para Pandhawa sampun saged nyugata lungguh arasa suguh. Tumunten sak mangke kula suwun dawuhipun Bapa Remban Durna ingkang putra pun Darma Kusumarsa nungsung pawarta nyadong dawuh bab punapa ingkang dados wigatosipun wonten sak mangke Bapa Remban Durna rawuh wonten negari Ngamarta. Bapa Remban menapa kula sampun dipun paringaken anggene kula badhe matur nggih. Inggih Purbawasesa kula pasrahaken sak cekapipun wonten ngarsa paduka Bapa Remban Durna Bapa Remban Kumbayana. Lenglenging triya mangungkung kanduhan rimang lena tanpa
panen yen tan tulusa amengku sang tyapota monalendra muda kan pasaru kembal manyar-manyar duk neng dungkul wana alas dadi wana somorante hawela menawi kula sampun dipun mayogaken anggen kula lenggah kula ngaturaken manuwun nggih anak Prabu Puntadewa senyatanipun nggen kula sawan wonten negari Ngamarta menika kula dipun uwongaken teges kula mboten dipun kewanaken ning atasipun kula menika derajatipun pendhita derajat kula menika brahmana kula menika sarjana hukum lho nggih kalian anak kula pun Satami menika kula dipun pendak-pendak dirompong tansah dintai mung dicengi liripun kados pundi napa wonten cariyosipun wong tua kok dipaeka menawi mboten ingkang bapa ing saka lima menika mboten kula menika dipun paeka nalikanipun usul maling menika lho nggih wonten ing saka lima usul maling pendak-pendak dalu tansah jagi tansah ngrondani kawonten pertapan Sukalima. Dalah sawijining dalu, sawijining dinten para cantrik kula ing Sukalima menika libur prei. Ngaso sawetawasipun ngrondani kawonten Sukalima awit kaanggep aman. Inggih. Lah kok si Satama menika ngebel kula. Kula dipun timbali lumantar jiwa meling. Kula dikan mara teng omahe ngendikane enten wong mencurigakan. Mbasa kula mara mbeta pentrung, mbeta cundha manik. Jebul timurun anak kula pun Satama menika madang gedhen. Kula menika dipun paeka dening anak kula pun Satama. Pramila kula ngaturaken manuwun. Keranten kula sowan wonten mriki menika dipun sugata kanthi luar biasa. Liripun kula menika namung tiyang sepuh teka kula dipun paringi pasugatan ingkang estu elok kados mekaten. Sinaosa kula mengkeraken anak kula pun Werkudara ingkang ugi disagedipun wastani biogas menika. Lenanging kula bombong sanget nggih, bombong sanget. Lajeng menapa ingkang dados wigatosipun kula sowan. Sepisan sowan kula mriku tetinjel dhateng kararjanipun anak-anak kula pun para Pandhawa nggih, utaminipun paduka anak Prabu Puntadewa inggih anak Prabu Darmakusuma. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nggih. Ndungkap angka kalih sowan kula mboten saking kekarepan kula piyambak, nanging kula menika nuruti dhateng krenteking laku, krenteking manah, lampahing suku, kula paripaksa parikedah sowan wonten ing negari Indraprastha. Awit nuhoni dhateng menapa ingkang dados sabdaning dewa, dawing Jawata. Nuwun sewu nggih, mboten dangu malih. Ingkang bapa ing Sukalima menika badhe ngawontenaken wisudan. Wisudan angkatanipun sabibaripun Werkudara Janaka sakbare angkatane anak-anak kula Pandhawa menika. Badhe ngawontenaken wisudan. Nggih. Awit para cantrik mau jaga para siswa wonten pertapan Sukalima menika bipareng garap ujian. Kenaikan kelas kalian ujian kelulusan. Menika wonten syarat sroning kedah kula tempuh. Dewa paring dawuh lan dewa paring wisik dhateng ngersanipun ingkang bapa ing Sukalima. Drona. Yen to jeneng kita kepengin arahayu sartane kepengin besok siswa kita kuwi bisa dadi siswa ingkang lahir lan batin bisa piguna ngilmune ingkang mbok paringake kelawan siswa-siswamu. Kowe kudu nggunakake salah sawijining syarat srana. Wondene syarat srana kuwi ana kapirang dadi rong perkara. Ingkang sepisan inggih menika wujudipun pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasata. Ingkang kaping pindho wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Lajeng ingkang punapi para dewa menika paring dawuh ingkang kados mekaten dhateng ngersanipun ingkang Bapa ing Sukalima nggih. Dewa paring dawuh, Durna
Pustaka Jamus Miang Jimat Kalima Sada kuwi mengku werdi sartane surasaning pustaka ya kuwi wujuding utawa wedharaning ilmu utawa kawruh panca dharma. Ping pindhone wujude kembang cangkok Wijaya Mulya kuwi dayane bisa nguripi mring titah ingkang ketiwasan teges yen ana suwijining menungsa ingkang tekaning pati bisa kalamun ta diungkuli wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya samangke saged waliya nirmala temajati jati temah mulya. Oh pramila nggih kula menika namung nuwun dhateng menapa ingkang dados dawuhing para dewa. Wale-wale menapa gandeng sowan kula menika sampun kepanggih kalian sepisan anak Prabu Darmakusuma ping pindhonipun kepanggih kalian anak Prabu Sri Bathara Kresna. Pramila kula namung badhe ngemis wale-wale menapa wujudipun pustaka Jamus Miang Jimat Kalima Sada. Nggih anak Prabu Puntadewa lan anak Prabu Sri Bathara Kresna. Wujudipun kembang cangkok Wijaya Mulya badhe kula boyong wonten ing pertapan kula ing Sekalima nggih. Sikra bala kang tumingal prangat samo kang samya tali lerat adhet wilayateng kota Tanyewanggung mangun sang nidim benjang sang ajilade nyomatali wos Trasna Surawilaka kadya buta singa pragil pasti Joko Dendanya kang mangambeboya sing kebiar atare kaya ngono ta wau didhem madaning pananggilan negari Ngendraprasta Sang Nata Prabu Darmakusuma pinampi pangandikanipun Sang Tapa Begawan Durna Pandhita Sekalima nalika semanten datanmu bah datanmu sing legeng anti kaya pratima golek kencana ndadosaken kanjur pinangka warju kanjur jare ngaganten warju jare mengkeca nyenango durung abangi dua durung manjing dasaring pertolongan saru geger njaba piyak ngarsa tangkeping mrika masipan punamuk apa to kang dadi tarunane ampun ora ana macan ingkang apa dene gajah ingkang medhot saka wantilan kejawi amung sawanipun utusan saking Karangadempel Atmaja pambayuning Sang Lurah Semar Badara nenggih Sang Lurah Nala garing kadharaken dening Sang Lurah Bagong ora pepeh pindha sata metarangan gawe kagiat kang samya mangro wae para kawula kanca kaya enek tamu enek daya njaluk dalan wae dalan kanca wae dalan Surabaya
trap silanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta Niwang Agung mugya ngayomi maring Praja Ngendra Prasta nuwun mangke Bapa Penemban. Kados pundi nggih? Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabdata medhawuh pangandika paduka Bapa Penemban Kumbayana. Teka sak mangke kula nampi sawanipun nala garing kadharaken dening Panakawan Bagong kamangka boten dipun timbali nggenya sowan. Kados pundi Bapa Penemban? Nuwun sewu, nuwun sewu. Kere-kere iki sore-sore aja munggah. Kraton iki karepe kepiye ta? Nuwun sewu, nggih nuwun sewu. Kula kinten bab Purbawasesa anggen paduka anak Prabu Darma Kusuma badhe anjenengipun dumateng kawontenaning pasewakan kula pasrahaken nggih mawon. Inggih. Senajan to menika namung wong cepete, senajan to menika namung derajate ngaceplik. Nanging mbok menawi sowanipun ngemu wigatos, nanging menawi mboten ngemu wigatos anggenipun wonten ing pasewakan negari Ngamarta. Wong loro niki kan minggat mawon. Diparingi den 10.000 terus kon lunga. Inggih, liripun kados pundi? Mboten ngangge lir, mboten ngangge sebab. Kula niki mpun apal. Bagong niku saya. Ndek utang kalih kula 700 mboten disaur sepriki. Kula nganti bingung. Pendak-pendak kula tagih semaya. Pendak-pendak kula tagih ngenteni pitike payu. Kamangka kula sawangsanipun mboten dipitik, teges rampun payu kabeh. Wantene kok dereng nyaur utange niku Bagong niku. Inggih. Pun dangu nggih, pun dangu. Nek sowane niku ngemu wigati ya dipun lajengaken ning menawi mboten wonten wigatosipun, nek sowane ming arep njejaluk dipun paringi 10.000 kemawon. Kula mengke tak dono driyah 2.000. Inggih Bapa Penemban inggih. Ora mengkota dhisik nala garing sawise asa kang dadi napas asat kang dadi riwe padha kanthi slamet anggonmu sowan ana ing negara Ngamarta. Nala garing apa dene Bagong? Aduh. Nona met masang kaliman tapi tinepihna ing laduni dumawing tawang tuwang. Siji wae Mas, tinting siji Mas aja 6 Mas. Nuwun sewu sinuwun. Anggen paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Sri Darma Kusuma. Animbali dhateng pratanipun ingkang abdipun Nala Gareng, inggih ingkang abdipun Pandu Brekula. Sowan kula anggen paduka timbali anggen paduka pagiaken wonten Praja Negari Ngendra Prasta sowan kula tebih saking Rupita sinaket memring Karaharjan niring Sambikala Nirbaya Nirwikara. Iya non wondene sowan kula samangke saderengipun matur ingkang langkung kathah kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk wonten ngersanipun Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Puntadewa. Wontenipun menawi kathah lepat kathah klentah klendru aturipun ingkang adipun Nala Gareng kula nyuwun lumebering sing samudra pangaksami.
Iya nala garing sira atur bekti ana ngarsaning sun mboya liwat pangestuning sun tampanana. Ha iki sendika. Sampun sanget anggen kawula mundi dadosna jimat paripe dayana ing kasantosan gesangipun ingkang abdi pun nala garing. Paring pangestu paduka badhe kula kapetekaken wonten ing jaja rum keting werda dadosaken cahya nercaya daging rakayuwanan. Sowan kula mangke widada lan sowan kula sampun mboten ngirang merayogi. Ponokawan Bagong padha kanthi slamet sowanmu. Bojleng-bojleng iblis lanat padha jeng-jengan. Desmalane ngrat panus maning jajalanan gelak-gelak ing bumi iblis lanat. Sing apik to matur sowan ngersani ratu ki mbok ya tata basane ki sing bener. Ora bener piye kaya ngene ki ya bener. Ora bener rak mungguhmu. Lah nek aku bener bae. Ya wis, ya wis. Kowe iki dikomangi wong tuwa ki sak ngeyel tenan. Ora kali ngeyel wong ki ndek prinsip dhewe-dhewe ren. Iki relevan tumrap aku, ora relevan tumrap kowe. Oh, ya ya. Awet berkah pamujinipun Sinuwun Prabu. Dubriksa. Iso ngono. Kok dubriksa ibu to. Iya pokoke Puntadewa. Sinuwun Prabu Darma Wasesa inggih Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Sawanipun ingkang abdi pun Ponokawan Bagong manggih wilujeng sinuwun. Mboten langkung kula ngaturaken tebas iti sekul buntuling ron kula apa. Apurna bala telepar kula ngaturaken sembajeng kemangga bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Ponokawan Bagong. Ora mengko dhisik. Terus pundi? Aku gumun ing atase sowan Nalendra kok mung nganggo kathok kolor. Mongko mung bligung ora kelamben. Niki mboten kok bligung mboten niki adat lupi ingkang sampun kulampahi wonten ing dusun kula ing Pringapus mriki. Menika naminipun tradisi ngligo. Iya nggih, menika basahan. Iya. Basahan iki nek cara manten kae. Ya men, iki ora basane terbasah-basah. Iya Ponokawan Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Ya enak sampun mboten kirang anggen kula nampi. Malah menawi wonten kirangipun badhe kula suwun malih pangestu paduka. Prayogakna sampun mboten kirang sekeca. Anggen kula sonten negari Ngamarta sampun pikantuk lungguh lan aruh ingkang dereng namung sugihipun. Kowe iki daya ki mbok ya sing ngajeni karo sing diomah sak ora-orane kowe iki ditata krama. Ayo lumrahe wong mertamu ki disuguh. Ngono lho, pahit wae ora apa-apa aku. Karep-karepmu, Gang. Apa? Ponokawan Gareng lan Ponokawan Bagong padha kanthi slamet sowanmu. Awit berkah pamujinipun sang mriku. Wah. Lek Durna. Selamat sowan kula, Lek. Bekti kula katur. Ya, wah ngundang pendhita kok sageleme dhewe lak-lek. Wong sampean niku adik kula kok ya kula mbasake anak kula kok ya. Anak kula nek ngundang sampean niku, Lek. Kula karo sampean niku tuwa kula. Ya, sakarepmu. Nggih. Tak tampa sembahmu pangestuku tampanana. Sampun sanget anggen kawula pundi. Oh, wong edan Bagong wong kere, Bagong wong mlarat, Bagong wong goblok, Bagong padha kanthi slamet tuanmu. Sik penemban. Sadurunge kula nampi pambagyara harjanipun sang penemban. Sapa kira jenenge, Kang? Durna. Langkung rumiyin kula tak ngluruske rembug. Langkung riyen kula tak napa niku jenenge? Apa ora sak nek kowe ora iso basa kuwi ora sah basa. Ku sik, Mbah. Saurunge aku nampa pambagyara harjamu, aku tak ngluruske perkara sing mau wis tau ngendikake. Perkara sing apa? Sing endi mau reng? Ah ya mbuh, wah kowe iki ngrungokake rembug ya karo ngrekam kok ya. Sing perkara sampeyan mau lho. Ngendika nuwun mangke anak Prabu Darma Kusuma nek pancen praptanipun kere-kere gedibal menika ngemu wigati nggih dipun lajengaken nggenipun merembakan. Ning nek umpama sawane menungsa loro niki mung arep jejaluk pun mengke diparingi dit 10.000 kula tak urun 2.000 mengke riyen napa miturut sak piturutipun sak
mangertos presanipun Penemban Durna niku napa kira-kira kula niki wong sing sak kere-kerene napa miturutipun Penemban Durna kula niki wong sing ora ndedet babar pisan kok sampean ngendika pun dipun paringi des 10.000 gak kan minggat dikira ora nglarake ati napa priwan ature sampean sing kaya ngeten nek ming duit kula niku nggih nguruki pertapane sampean turah-turah ning kricik kabeh. Ngaten. Jelengane anak kula. Sik, Mbah, sampean ki aja sok waton ngembukke watu ngatoske barang sing wis empuk. Ngaten. Dadi nuwun sewu, sampean ki ngendikane mau ngremehke karo Gareng, ngremehke karo Bagong. Nuwun sewu, kula pancen kawula cilik, blegere jan kula niki wong ora duwe. Neng ingkang mangejawantah wonten ing angganipun Kang Abdipun Bagong menika ingkang manitis wonten angganipun Bagong menika dewa menemban dewa. Dewa sapa sing nitis ning anggamu? Bathara Kala. Wah, Bathara Kala ki dewa Sukerta kan. Sapa rek? Dewa sing apik kan? Ora usah dewa-dewonan. Mboten dewa-dewonan. Mboten enten dewa sing nitis teng kula. Ning senajan to ngaten, kula niki kawula cilik. Sowan kula teng mriki niku pun ditampi kalih Sang Prabu Darma Amisesa. Inggih sinuwun Prabu Puntadewa. Sampeyan teng mriki ra ya ming dayah to, Mbah. Ora ana jamak lumrahe wong apa jenenge rek ambuh. Wong nindakake kewajiban padha-padhane daya kok arep mundurke karo padha-padhane daya niku nek cara kula sakarepmu. Aku ora arep rembukan karo kowe. Oh, pambak jor arjaku arep tak tampa, arep ora tak tampa sakarepmu. Nggih pun. Bakti kula katur Penemban. Ya, tak tampa pangestuku tanpa nono. Nggih. Ora apa-apa lah. Loro ati ya ming apalah daya diriku yang hanya seorang biduan. Sambunge apa kaya seorang biduan ora. Nala Gareng lan Bagong padha kanthi raja pangestunipun sinuwun Prabu pun sapa niku sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna sowan kula wilujeng sinuwun. Mboten langkung kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya Nala Gareng pangestuku tampan ana. Ha inggih. Bagong padha kanthi slamet. Berkapamujinipun sinuwun Prabu Ndarawati bekti kula kunjuk sinuwun sowan kula wilujeng. Ya pangestuku tampan ana Bagong. Nggih, sampun sanget anggen kula pundi. Nala Gareng apa dene Bagong padha kanthi slamet. Pamujinipun Ndara Werkudara sowan kula manggih wilujeng Ndara bekti kula kunjuk. Nggih, Ndara Werkudara bekti kula kunjuk. Yo tak tampa ora lewat pangestuku tampan ana. Nggih kula gegem nggih kula pundi. Bagong lan Nala Gareng padha kanthi raja sowanmu. Oh nggih Ndara. Ndara Janaka bekti kula katur. Iya tak tampa. Nggih. Ndara Jarmaka Susila Werdaya. Pun wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk nggih Ndara. Iya. Pripun garwane tesih kelang napa pun tesih kathah napa pun kelang? Arep ngopo? Ndak mbok menawa enten elek-elekane kula gelem ngopeni kok. Ora ana ya kanggo kabeh. Waduh. Terus pripun niku le nganggoke? Napa sampean ndek piranti dobel ngono? Kok kanggo kabeh niku? Ora celemongan kowe. Ya ora mau kal kaya drijine jempol kabeh. Nala Gareng, Kula enten dawuh. gawe kaget sowanmu tanpa tinimbalan ana wigati apa? Saderengipun kula ngaturaken nyuwun pangapunten ingkang kathah wonten kersanipun sinuwun Prabu Puntadewa. Wondene menapa tengking dados darunanipun ingkang atipun Nala Gareng sowan wonten ing negari Ngamarta menika. Nuwun sewu. Sepisan ngaturaken sembah saking bapak kula pun Semar kunjuk wonten kersanipun sinuwun Prabu Darmakusuma. Iya tak tampa. Nggih. Ingkang dungkap monggo kalih. Nuwuni dhateng menapa ingkang sampun kula aturaken bilih bapak titip sembah kagem sinuwun Puntadewa. Kula menika namung minangka duta pengelawung saking Bapak Semar. Duta panglawung.
Duta Kongkonan Panglawung tegese Rajapati. Sapa ingkang tekaning pati nala gareng. Lho, mboten sida, Dik, mboten sida. Sing konsisten gepuk cengelmu lho kowe. Duta Panglawung iki Rajapati. Teges umpama aku sowan mrene ngaturke Duta Panglawung ngaturke Sripan. Ya iya, iya. Mboten sida ngaturaken Duta Panglawung nanging kula minangka Duta Kongkonan saking bapak kula pun Semar Badranaya. Bilih kula kedah sowan tersanipun Sinun Prabu Darma Kusuma wonten menawi dados wikatosipun. Sowan kula menika minangka lidah sinambung saking bapak kula kedah ngaturaken menapa wontenipun. Kahanane apa nala gareng? Punapa tamira ingsun prihatin Mas Bagong mijil tuhudahatan bo karya Sangkang rinemakan Gusti kelong renu sak sekaranya Om Kisruh men aku seneng ana kanca-kanca kisruh. Nyuwun pangapunten saderengipun sinuwun. Wontenipun kula sowan wonten mriki menika. Kula namung badhe matur bab ngawontenanipun Bapak. Nggih. Bapakmu kena ngopo nala gareng? Piye Kang? Ngono, bapak meh modar. Wah, cangkemmu kuwi ora. Aku ngaturke wis ngati-ati tak jaga tenan supositaku mah bapak modar. Ajeng tumugi nang Serna. Bedane apa Kang iki wis ora usah sedih-sedihan. Sinuwun. Napa niku sowan kula wonten mriki menika namung badhe matur bilih sakmangke sampun wonten tigang candra ri kalenggan sakmangke bapak kula pun Semar Badranaya menika nandhang yadi. Tegesipun menika bapak menika nembe sakit, bapak menika nembe lara ya Kang nggih stroke. Ya ora kok stroke ora. Bapak kumat tedune. Wantil dasmu kowe ora. Kajeng dioperasi niki. Bapakmu nandhang rogo nggih. Nggih. Mas, kula goleki syarat serana dukun mrika-mriki. Mboten kepanggih, mboten saged damel serana damel waluyaning bapak. Kula betateng dukun Magetan mboten mempan. Terus kula teng dukun Jombang. Dukun Jombang nggih mboten mempan. Kula teng dukun Ngawi. Terus dukun Ngawi malah ndadekke saya edan terus kula mringgake teng bapak. Pak, mbok kowe bunuh diri wae aku ya. Kowe iki ya mung padha ndene kaya aku kok reng iki. Pokoke sakitipun bapak mriku sampun prasasan mboten wonten tambahanipun. Sakite bapak kaya-kaya wis ora ana tambane, wis ora ana serana sing bisa ndadekake serana waliyanipun bapak inggih menika nggenipun nandhang kerengkeng kados mekaten. Lah niki wau sonten kula bar salat magrib niki lho, niki sarung kula niki tesih kula nggih sabukan niki kula niku bar salat magrib. Lah kok bapak niku bengok-bengok. Ceritake, Gong. Nggih. Gareng niku bar salat magrib. Iya, Bagong. Nggih. Lah kula kalih Gareng kalih Petruk ora ngumpul teng ngemper, teng nika emperan ngarep omah nika. Iya. Cara mriki balkon ngoten.
niku nembe do wedangan niku tiba-tiba bapak niku sing jero kamar niku ya ngaten niku. Lah kula cah telu kaget, brubut mlayu teng jero, gareng nyincengke sarung terus dienggo sabuk ngaten niku. Nggih. Lah kula takon sing pertama teng arep dhewe nak kula. Ngapa to, Pak? Ngeget-geti. Tangga gitu salat magrib kok wayah surup-surup ngene bengok-bengok. Jebule anu, kepiye Bagong? Jebule anu Bapak sumuk. Meng njaluk dikipasi, lah kula gedhek sirahe, kula ngoten kene niku. Lah mung sumuk kok mbaya jeluk-jeluk sing ngalon rasa bengak-bengok. Jarane nek ora ngono anak-anak ora tanggap men. Kula teng mriku niku mboten tau diwongke. Kula ngopeni bapak niku ora tau diwongke. Nggih niku. Lah sak pungkure bapak dipun dangu, sak pungkure bapak bengok-bengok yuang-yung ngoten niku wau. Terus bapak ngendika, monggo radan sabene bapak niku catur netra kali anake mbarep. Wong kula niki anak mbarep niki ming dipasrahi ngopeni adi-adine celeng niki napa Bagong niku alih Petruk niku kula sing dipasrahi goleke dhuwit niku dipasrahi ngopeni niku. Lah napa mboten kula niku sing kekeselen ta sinipun. Lah dumadakan bapak niku paring dawuh kalih kula. Nala Gareng, lek kula lara iki jane ora kok lara fisik. Ora kok kumat tedhunku ki ora. Ning aku ki mung duwe gagasan, aku mung duwe unek-unek. Nek Sinuwun Puntadewa ki wis ora tau kok jeneng wis suwe ora tau kok nimbali karo pratane Semar. Yen to Semar ditimbali sowan ning negara Ngamarta kuwi wis umum, merga Semar kuwi minangka kawula cilik sing kudu nindakake kewajibaning kaprajan. Lah bapak ngendika, sing ndadekake bapak mikir nganti kaya-kaya dene wong lara niku jebul tinemunipun bapak niku kepengin dipun tinju. Ditinju kuwi dikapake, ditinju mriku dipun yes. Kuwi ditinju ya nyuk, ditinju Christian. Oh iya. Gerejane ya. Pemain bulu tangkis. Wah. Ngawur ora. Christian gak pemain bulu tangkis. Apa? Sepak bola. Ah saya nemen. Bapak paring dawuh. Aku ki mung kepengin ditiliki kahananku. Merga kepiye-kepiye ya. Semar kuwi dadi perlambange kawula cilik, banjur Sinuwun Puntadewa sartane Pandhawa pejabat-pejabat negara Ngamarta kae dadi perlambange wong gedhe, dadi perlambange wong kang duweni jabatan kalungguhan derajat pangkat sak entorone. Lah wondene menapa tingking dados kekayuanipun bapak kok kepengin dipun tiliki kawontenanipun wonten ning Karangkademel menika. Bapak dereng ngendika kalih kula. Bapak mung ngendika, kowe sowan ning negara Ngamarta to, Le. Kowe cah loro tak kongkon. Kowe Gareng karo Bagong sowan ning Ngamarta, boyongen ndaramu 5 cacahe. Nek kana lungguh Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna, sisandene boyongen ning Karangkademel. Bab perkara apa wigatine, mengko aku dhewe tak sing matur ngersane para Pandhawa, kowe ora sah. Ya kuwi ora sah ngerti apa sing dadi wigatine. Ngaten mriku. Mekaten menika menggah aturipun Bapak. Kalih anu Ding. Saderengipun mboyong ngendika nek Bapak kan dawuh kalih kula mboyong para Pandhawa gangsal menika Bapak nggih dawuh. Dawuh kepiye Bagong? Sisandene Gong nek Pandhawa rawuh ning negara utawa Pedukuhan Karangkadempel sisan kon ngasta ya mundi wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kalima Seda. Nek Sinuwun Kresna ya lenggah ning negara Ngamarta ya kon rawuh ning Pedukuhan Karangkadempel sisan ngasta wujude senjata cakra, wujude kembang apa reng? Kembang bangke. Dudu. Kembang Wijaya Kusuma, kembang Wijaya Mulya karo ngasta wujude kaca paisan komplit sak set, sak perangkat, sak tendha panggung, sak gamelane, sak pirantine kabeh sak entorone kon beto rawuh teng Pedukuhan Karangkadempel. Niku ature Bapak. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang isep matu sarining tawang
Mijedukane rosang pinandhita ponang garot kanan riwe kumri wis bocah ing rawis yen sinapet omring sagedheng murup dadi tahana Trismalaning rat manus maning jajalanat gelak-gelaking bumi iblis lanat nun sewu penemban lah kok sak mangke anggen kula matur kalian sinuwun Prabu Puntadewa sing maju sajak arep menehi dawuh kok penemban Durna mengke riyen penemban sampeyan anggenipun majeng pilenggahipun ngadhep nala Gareng kalih Bagong kok kaya-kaya ngemu sasmita ingkang ora nrimake anane Bagong kalih Gareng swanteng mriki. Engko sik. Kok sik kowe aja guneman sak gelemmu dhewe. Kowe aja ndememeng. Aku tak omong karo kowe nala Gareng. Kados pundi? Aku tak omong karo kowe Bagong. Nggih, kados pundi? Menapa sekedripun aturipun nala Gareng dhateng sinuwun Prabu Puntadewa menika ngemu kalepatan menapa mboten damel renaning penggalih paduka Sang Pinandhita. Ngene ya. Ngene. Tak omongi. Kowe mesti wae tuwuh tandha pitakon sakjroning atimu kena ngapa kok Durna kuwi ora adat saben sowaning negara Ngamarta. Oh, lah kok sak mengko Durna prapta ning negara Indraprastha sanesane para Pandhawa. Nggih. Blaka suta mawon menemban. Kula niki jujur kula bingung, kula kaget. Anake Begawan Durna niku adat saben teng jejer negara Ngastina. Lah niki jejer Ngamarta kok Durna tekan mriki niku enten wigati napa ngemu werdi napa. Sartanipun mbok menawa Begawan Durna arep dawuh karo Pandhawa terus sing arep didhawuhke apa? Ngene. Tak jarwani. Dos pundi? Anane aku pratorsane anak Prabu Darmakusuma kuwi mergo aku arep nyuwun ngambil sepisan wujude pustaka jamus Hyang Jimat Kalimasada. Nggih. Ping pindho aku arep nyuwun ngambil wujude Sekar Cangkok Wijaya Mulya ingkang sakmengko wis diasta dening anak Prabu Sri Bathara Kresna kamangka panjenengan uga rawuh ning negara Ngamarta. Nggih. Salajengipun wujuding pusaka kalih menika badhe dipun damel sarana menapa? Ngerti ya? Pertapan Saka Lima bakal nganakake wisudan. Kamangka dawuhing para dewa yen to Begawan Durna kepengin supaya besok siswa-siswane ingkang wis lulus sartane wis lulus saka pendaftaran ing Saka Lima samengko yen to kepengin siswane bisa migunani sartane bisa nggunakake kanthi bener becik ngilmune ingkang tak paringaken saring siswaku kudu diseranani ditumbali kanthi wujuding pustaka jamus Hyang Jimat Kalimasada sartane kembang Wijaya Mulya. Kula kang saka kuwi praptamu ning negara Ngamarta iki wis kalah dhisik nala Gareng. Praptamu ning negara Indraprastha iki wis kalah. Kalah dhisik, kalah cepet karo Begawan Durna. Kersanipun Penemban Durna kados pundi? Nek sampeyan ngendika Gareng karo Bagong kalah dhisik ya, Gong. Heeh. Terus sambung rapete napa? Hubungane napa kalih sampeyan nyuwun ngambil wujuding pustaka? Lho. Anane kowe prapta mrene kuwi rak kowe arep ngewangi karo bapakmu. Ya apa ora? Nggih, pangestunipun nggih. Bapak nyuwun Pandhawa gangsal rawuh teng Karangkadempel. Ya. Sinambi ngasta wujudipun pustaka jamus Hyang Jimat Kalimasada kalih sinuwun Darawati ngasta wujude pusaka komplit. Ngene. Bapakmu kuwi mung kawula cilik. Bapakmu kuwi mung wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi mung gedipal 17. Wong elek nyolok mripat. Bapakmu kuwi mung wong kere, wong ora duweni derajat pangkat. Aja kok derajat pangkat. Bondo donya sartane panguwasa kuwi ora gablek, bapakmu ora ndarbeni. Lah kono ngapa ning atase anak Prabu Puntadewa sartane Pandhawa kuwi wong agung lho, nala Gareng, wong agung. Dudu wong baen-baen. Oh, kuwi priagung, kuwi Nalendra, apa meneh anak Prabu Puntadewa kuwi sing sinembah dening kawula sak negara Ngamarta. Lah bapakmu ki ya kawula negara Ngamarta. Lah kok delangap-delangap aturmu ngandhake yen to bapakmu kepengin dirawuhi Pandhawa 5 jangkep. Apa ora jeneng cecak nguntal cagak. Cebol kayuh wulan mutong-etong lintang bapakmu kuwi. Kowe mung gila kono.
katriga mulung mangremping wadya makirina nanggana renang kena etan menungso ora tatanan. Wis bener sing tadi pandugane Begawan Durna yen to sak mengko aku ngelek-elek Semar mesti Bagong ora trima. Bagong mijil. Jan aku ora trima penemban. Sampeyan arep ngopo kowe? Nek aku ora nrimake mergo sampean ngelek-elek bapak kula, nek aku maju wani karo sampean, terus sampean duwe pemenang apa? Mengke riyen sampean aja waton bisa ngucap lho penemban. Niki teng Datulaya, niki teng Pasewakan. Nek ajeng Bantayuda, nek ajeng elek-elek bapak niku ampun teng mriki, ning mengke teng alun-alun nek Pasewakan pun bubar. Ngoten. Sampeyan ora apa-apa ngelek-elek bapak, sampeyan ora apa-apa ngelek-elek Semar. Ning wonten tanda kutip wonten syarat serananipun sampeyan ling ngelek-elek Semar ming teng ngarepe Bagong tok lan sing ngrungokke ming kupinge Bagong tok. Tapi sampeyan ngelek-elek Semar teng ngarepe wong akeh niku sing gawe gusar manah kula. Waduh, gusar barang bahasamu. Men pengikuti Dodit Mulyanto. Terus kowe arep ngopo nek kowe ora trima, nek kowe gusar sajroning atimu ora trima karo atur Begawan Durna, kowe arep ngopo? Ha nggih, gelem mboten gelem kula pun sandangan training ngenten iki. Paripaksa sampean kedah ijen padha ijen mungsuh kalih kula. Janji sampean ora mempertanggungjawabkan. Sampean ora tanggung jawab apa sing wis sampean aturke lan sampean ngendikake. Janji samengko sampean ora tanggung jawab, sampean ora nyembah dlamane Bagong sing bareng midak telek niki. Mergo sampean ngucap ngrasani bapak ngelek-elek martabate bapak teng ngarepe wong akeh. Aja takon dosa menemban. Pertapan saka 5 tak bumi angus ora wedi. Oh, arep nggawa wadyabala sak akeh-akehe saka pedhukuanmu ing arek kadempel. Aku ora wedi. Kalah akeh karo wadyabala sata Kurawa. Oh ya. Ya kowe. Apa dikira Bagong mung wong ijen, wong siji mungsuh wong 100 apa dikira Bagong wedi? Ya oke penemban oke. Samengke sampean menang sartanipun angsal pikantuk mboyong wujudipun pustaka Jamus Nyang Jimat Ilmu Soto kalian wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya watanisa nglangkai kuandane Nala Gareng. Ngapa? Sing duwe wenang tumrap pusaka loro kuwi mung sing kawogan. Sapa? Ayo sing kagungan. Wujude Sekar Cangkok Wijaya Mulya karo wujude pustaka Jamus Nyang kuwi sing kawogan sing kagungan Silun Putadya karo Sinuwun Kresna. Heeh. Lah kok kowe muni sampean wenang mboyong wujuding pusaka loro waton iso nglangkai kuandane Nala Gareng. Anggepmu apa? Aku nang kene iki ming ngapa? Nampa dawuh ngendikane bapak aku kon mboyong Pandhawa ora kon gelut kok ora njaluk dilangkai kuandaku kok ora. Ya wis ora sida. Wah. Wong kok ora konsisten mulak-malik ature. Ngaten penemban. Nek sampean kira-kira ora nrimake anane Bagong, pun teng pundi anane wong Bandayuda dudu nang kene papane neter kadigdayan. Karepmu arep piye? Medal Jawi kula dherekaken kula glandang pusaka kadewatan. Wah, piye kae? Ngapunten sinuwun Panakawan Bagong piye? Kula saya ora ora nrimake sepisan Begawan Durna muni elek karo Bagong. Iya. Begawan Durna napa niku ngucap ngrasani bapak teng ngarepe wong akeh. Sak banjure ping pindhone Begawan Durna gawe runtik atine sang tapa Pak Pangeran Bagong.
niku gawe lara atimu lire piye niku lho mengke riyen gareng niku kakang kula kok didukang janggute niku kula ora trima sina kula ajeng medal jawi nyon pamit prayogaken rawuh pirembakanipun waduh ngopo iki aku arep metu kok ditahan wong arep metu kok diempet aku arep metu kok ora oleh iki ngopo iki mandeg pripun mandeg wah nek kowe sing kabekti karo Werkudara aja mbok pacut lelem arep metu njaba mbok kula mboten entuk metu njaba niki ora ya pun kula tak medal teng jero mawon nggih mandeg waduh iki piye iki aku dicengki piye iki aku piye iki aku pripun lho waduh aduh cilaka iki sing ngakon kowe wani karo Durna bapakku sapa liripun kados pundi sing ngakon kowe kon maneni aturi Durna bapakku sapa sapa ngaku yo ya ora ngono kuwi to aku ki mah dadi nek ngene iki aku dadi pekewo karo sampean to iki ndi to iki lingkuane kok adomen to iki rene kula penak teng mriki kok rene kae lho kowe dikon rono ya ora ngono no menungso ora tatanan ratu kok dijoroke sak geleme dhewe sampean ya sak geleme dhewe kula niki wong tuwa kok dicorok-coroke pripun sing ngakon kowe wani karo Durna bapakku sapa mboten enten sing ngakon lha pripun kowe ngerti apa ora mboten wah mula tak kandhani anggere dikandhani wong kula mboten ngerti kowe ngerti apa ora yen to Durna kuwi sing meneng ilmu karo Werkudara ngerti banyu suci Perwitasari sing maringi Begawan Durna nggih to iya sampean tansah nyembah tansah mundi kalih ingkang guru inggih menika pun Begawan Durna ning akan tetapi menapa guru niku pantes sinembah menapa pendhita mbuh menika sinten kemawon sing sampeyan naosi sing sampeyan ajeni sing sampeyan bekteni napa pantes dipun sembah lan napa pantes dipun ajeni menawi sampeyan piyambak midanget nek guru sing sampeyan pundi sing tansah sampeyan sembah sampeyan naosi sampeyan bekteni ngelek-elek wong liya teng ngarepe sampeyan wah Werkudara ora trima sampeyan ora trima mergo kula wani karo gurumu sampeyan ora trima mergo Bagong ngelek-elek Begawan Durna teng ngarepe sampeyan kula ya ora trima kula ora trima bapak kula dielek-elek teng ngarepe wong akeh nek mengandhake ora trima padha kita ini sama-sama membela bapak maka dari itu sudahlah nak sudah pulanglah nak ibumu marah sambung rapete opo dijak patu jak guneman malah puisi sampean ora trima kudune sampean ngerti gurune sampean ndek patrap sing kaya ngono ki nek pancen nyata sampean murid sing ngabekti sing ngajeni karo guru sampean ngerti patrape bapakmu gurumu sing kaya ngono ki kudune dikandhani mergo gurumu kuwi nandang luput nek pancen sampean ngaosi karo gurune sampean ngoten wah nanging kowe wani karo Durna bapakku gawe runtik atine Werkudara runtik karepmu ora karepmu kula teng mriki niku sawan kalih Sinun Puntadewa ora sowan teng sampeyan kok. Nek sampeyan arep ora nrimake karo patrape Bagong sing sajak wani kalih Begawan Durna, ha monggo nyododo ndidodo. Ngono wae padha lanange kok ora. Apa kira-kira kowe kuat nampani dayane Werkudara? Kuat mawon, mengke kula sangga sak RT mengke kuat mengke. Pun ngaten mawon rumangsane apa? Wah. Ono gawane janji ra mendho karepanmu nggonmu wani karo guruku. Lakon mati saka tangane Bendara Putri.
Koko Prabu menggah kados pundi? Anggen kula badhe gagapi dhateng perkawis menika. Nuwun mangke Yayi. Kula sampun apal dhateng menapa ingkang dados pambeganipun kadang kula ing tunggul pawenang. Inggih, liripun. Pendak-pendak wonten ingkang wantun. Kelawan gurunipun inggih menika pamanku Mbayaning Sukalima tartentu kadang kula pun Werkudara mboten narimaken. Pramila gandeng kula sampun mangertosi bilih sak mangke Werkudara badhe amulasara dhateng pun Panakawan. Nala garing menapa dene Bagong kula ingkang tanggel jawab perkawisipun. Koko Prabu inggih. Kula suwun kanthi sanget sampun ngantos wonten raja pepati. Wonten negari Ngamarta. Ih, mboten Yayi, kula ingkang saged tanggel jawab. Menawi mekaten sak mangke kula rasa tata-tata badhe sowan wonten sanipun Kakang Semar. Senajan Bapa Durna menika gurunipun Pandhawa, nanging ingkang kedadipun utamaken inggih menika pamongipun para Pandhawa. Lah menawi menika monggo kersa dhateng Rasa Paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Inggih Koko Prabu Arjuna lho wonten timbalan. Bubarna kang padha seba ingsun kundur ngedaton nuwun ngestaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Koko Prabu awi kula kanthi lumawat alun-alun pepengkeran monggo kula dherekaken Yayi. Purna gati ning Mananggilan. Arsa Sang Rata Kundura ngedaton jeluk saking Damar Jana Knabit Gamparan Gading kadheraken sangjaning para banjedi manggo ketanggung Jaka paloro-loro ingkang samya ngambil upacaring keprabon. Kawisna saking mandra tindak nyosang Sri Naranata lamun Cinandra candrane pindha jawata kairing widodara widodari. Larata sanggaing kutha sang Purba